Derek selebgram Ayu teko Sedayung Gresik sing dadi terdakwa perkara plokotoan investasi macet nangis pas ngekei keterangan nduk sidang nang Pengadilan Negeri Gresik. Terdakwa ngaku terus nyacak nyaur utang nduk kanca-kancae sing wis nyetorno dhuwit nang dekne. Sis, toko saya di mana? Gimana saya melayani mereka? Gimana saya dan suami saya bangun usaha itu? Kalau bodoh, saya buka usaha sekarang, besok tutup, itu bodoh. Satria Janata Fata Inanda salah siji selebgram Ayu sing tadi terdakwa perkara plokotoan investasi macet nangis pas ngekei keterangan nduk Pengadilan Negeri Gresik. Selebgram Ayu teko Sedayung Gresik iku dibedhek wis mlokotoi korbane sing akeh meh 100 jutaan uang. Pas ngekei keterangan nduk majelis hakim, terdakwa jelasno perkara macete duwe investor nang usaha dodolan panganan barek ombenan sing dilakoni terdakwa. Masya ngono sampai saiki terdakwa ngaku sik nyacak nyaur utang nduk kanca-kancae sing wis nyetorno dhuwit nang dekne. Kabeh dhuwit sing mlebu iku wis ana perjanjiane sing digawe barek bojoe sing saiki wis mati. Nduk sidang iki, Ketua Majelis Hakim Ainur Rafiq sempet ngelingno jaksa sing bolak-balik ngekei pitakonan metu teko materine sidang. Sakurunge sidang mari, terdakwa njaluk nduk Majelis Hakim jene dikei wektu 2 minggu gawe nyaur utang-utange nduk investor sing duweke durung dibalekno. Majelis Hakim yo ngekei izin niat apike terdakwa. Polahe nduk aturan hukum sing anyar yo pancen dientui. Muhammad Amin, CTV.